lah muter-muter karena yang dodol masker. Ya tetap kudu golek masker. Iya carane oleh duit. Wes mumet. Wonten masker, Bu. Masker aja dong, Mas. Masker ngeten iki. Coba lihat. Masker kados niki, Bu. Ada? Kok ndak ada? Sini kok nganu ya, Mas? Khusus jual beli HP, bukan apotek. Itu masa enggak ada, Bu? Oh, itu template gelas beli masker itu di apotek. Kamu itu jangan ngeyel, Mas. Ini itu konter, bukan apotek. Jadi ndak ada maskernya. Enggak ada. Enggak ada, Masya Allah. Duh, mumet. Kok dong golek masker gumon aku. Ah, mumet. Yuk. Tala, antar masker, Mas. Si, itu tepi. Nonet, rongsi. Oke. Ada apa? Oke. Golek napa sama? Hah? Masker, Mas. Masker? Nggih. Kateniki, Mas. Maskere model ngene iki piye? Nggih. Ah nek masker ngene iki yo longko pisang saiki. Ra anggerae. Kira-kira ono parang golek butuh piro? Apa mboten enten iki, Mas? Wah, ora ono kok ya. Butuh piro to jane? Nggih. Ah, sak iki, Mas. Piro to? Kali dus nek oleh dus 70 dus iki mergane ono 50 dus ke malah wis diborong ngono kurang-kurang iki kone ora ono ya eceran gelem nggih Mas boten apa Mas daripada boten angsal Mas ading larang iki gek mundak kok boten apa pinten Mas eceran sih tak boleh sih. Nah, kiye eceran ono dene iki siji tunggal niku? Oh, nek sak bok wingi tak dol 750. Mboten apa Mas niku mawon pinten Mas? Kiye tak dolongan niki. 5000 masuk ra. Mboten apa-apa Mas. Tenan ra iki. Nggih. Sesti mboten apa. Tasih ati sae to Mas. Aku sik wingi iki ya wis dinyang 10000 iki. Wi, kon kok jur mundak niku. 12000 lah nek gelem lah. Ya. Sedasa Mas. Allah ra popo. Sedasa ewu rolas lah rolas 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 piro Mas? Ki rolas ewu ya wis Mas ki sisan borong ra usah Mas ini kira kanggo gawe Mas iya jenira kanggo gawe ki Mas kira anggera ki agak jalik ora Mas ah intinya lah podo masker ya rapi itu ki masker ora butuh cuan ya Mas iya nanti duwiter anggera ya Mas. Oh, juara angger. Iki, Mas. Susu. Nana susu e. Kowe wae. Lumayan tenan iki ya. Sing gedhe golek masker iki untung ana masker. Siji bae 50.000. Luhung.